Jamu, jamu. Beras kencur, jamu kuah, jamu kunir. Ihu. Kok sepi, Ra? Jamu, Bu, jamu, Bu. Bu, mboten jamu, Bu. Oh, nggih, pun. Monggo. Jamu, Mas. Jamu, Mbak. Oh, nggih. Jamu apa, Mas? Jamu bening. Jamu kuat di enten. Jamu bening. Delok sampean lho, Mbak, kok ketok bau wening ngene. Oh, nggih. Jamu apa, Mas? Ana jamu apa, Mbak? Jamu kuat, jamu pegelinu, jamu kunir. Watah sampe nyuwun jamu napa? Jamu kunir, Mbak, wis kuat toh, Mbak? Mboten jamu kuat ta. Wis kuat aku. Alah. Masyaallah. Sampe nanyar to ning kene. Nggih, Mas. Ya, keliling niku wae sapa piye? Biasa buruk-buruk, Mbak. Napa ne buruk, Mas? Jamu kunir nggih. Bagus to. Nggih, kunir mawon. Manis gak, Mbak? Oh, manis. Wacan iki, Mas. Delok sampean ya manis ya. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Jamu kuat ngenten, bek ning ngrasakake jamu kuat. Manis, Mbak? Pripun, Mas? Manis. Manis. Pun masih kula ngene tambah manis lho. Manis pol kok ae. Eca, Mas. Wah, Jan. Niku 5.000 mawon, Mas. Nggih. Mas kok sepi nggih? Padha tilem napa niki tiyang? Ya, Mbak, turu, Mbak, samene. Aku tengok-tengok soalnya. Nggih. Nek jero sawumuk metu aku nyisis. Betul ana sampean. Iki Mbak ya 5.000 Mbak nggih. Oh, terima kasih. Nge. Alhamdulillah. Matur suwun, Mas nggih. Nggih, Mbak. Mboten male nambah. Ampun, Mbak. Ampun, oh nggih. Ningali sampean pun muane pun seger ngene. Suwun, Mas nggih. Nggih, sami-sami. Jamu, jamu, jamu kunir, jamu kat, Mbak, jamu, Mbak. Monggo. Jamu, jamu, jamu kuat, jamu kunir. Ihu. Mas, mboten jamu, Mas. Mboten, Mbak. Jamu kuat, jamu kunir. Mbak, jamu. Oh, nggih. Berhubung bakule kok lain ngoten. Oh, jarine mboten. Enggak niki. Mbok kok rasane terus pegel. Jek jamu napa, Mas? Menten napa nawon? Kuwatah enten jamu kuat. Jamu se arep mangan. Nggih. Jamu kunir, jamu napa sampean? Jamu kuat ta? Kuat napa niku? Nggih, kuat sembarang kale. Aku pengen sing kuat 24 jam, Mbak. Ono. Oh, enten. Maksudnya 24 jam beta isin. Nggih, enten. Nggih. Kamu Mbak ya, Gus. Lengkap. Nggih. Aku semangat oleh anak. Kali sinten Mas sendiri yo? Kiamba. Oh Kiamba. Okay. Jamu kuat nggih. Nggih pun mboten napa. Niki jamu kuate campur kunir Mas nggih. Lho, kuate campur kunir, Mbak. Nggih. Ndok iki enek. Sampun ten mriki. Madune ya enek. Oh sampun. Tapi madu kedua sing gak enek ketoke. Takut mawon monggo. Sampe ninci piriyen ken nek Eco nambah malih. Bismillahirrahmanirrahim. Pripun Mas? Enak toh? Mak piar, Mbak. Masalah. Kandani kok. Sik, aku takut sampean, Mbak. Napa, Mas? Sampean ngene jamu uhu iki jamu apa sih? Lho, nggih. Ngonten niku. Lah ngoten niku napa kok? Sik, sik ngerti nek kula sing sadian jamu. Oh. Sik beda dari yang lain, nggih. Oh, berarti sampean kena titenane ya mbene. Ngonten iki jamune Mbak uhu ini ya. Nggih. Niku Mas 5.000, 5.000 nggih. Awak nek mbek sampean masuk gak 10.000 ya gelung aku, Mbak. Sakit mau. Lho ya gak apa-apa kok. Saya iki kertas utangan iki. Lho, kuat ta Mas Arto? Gak apa-apa wis, sampean gak tuku es. Oh, matur suwun Mas nggih. Alhamdulillah, juwomo Mas e. Ya sama dongak nang aku kuat teman Mbak ya. Nggih, kuat jam kuat 24 jam. Abi. Mending kula mriki malih Mas nggih. Nggih, monggo 24 jam terbuka nggih ndek. Oh, nggih, matur suwun Mas. Nggih, monggo-monggo. Atas-atas lho, Mbak. Nggih. Jamu, jamu, pegelinu asam urat, jamu kuat, ihu, jamu Mas. Eh, yuk, mari kondi. Nah, ini tuh kondi. Dudul jamu, orang ngomong-ngomong. Nah, terus? Kuduku nanti yuk ngomong. Enak sih, beda tak emang. Rono, kok kayak pindu kok sama tuku. Tak kampleng aja dewe, enak iku, enak sih. Jamu ta, panas tuh. Jadi, iku aku, apa? Apa? Bodyguard. Ya wes ayo. Digare sampean. Ayo. Oh, jare tak gawane kene. Awas tumplek. Apa mbakmu ngasih-ngasih? Kuat ra? Ampleng gak? Jamu. Jamu. Pokoke sampean iku tenang ae lebih ku. Piye piye? Aku iki
iku tukang tinju nih. Emang iso ninju wong? Ya iso kok. Jamu, jamu. Kelinu asam urat, jamu kuat. Ihu. Lah, jamu masa depane awake dhewe. Gak dodol lah. Masa depan apa? Masa depan. Jamu. Jamu Mas. Yo. Ihu. Jamu. Ihu. Bentar. Ihu. Jamu. Ihu. Oh, cile-cile ya, tadi apa kan ngerti ini? Tadi juga sih. Assalamualaikum. Salam, gak usah emosi. Iki lah, bila iya, ihu lo. Ya gak apa sih. Boleh nasi laris kono lah, kak. Ihu. Aku gak laris banget. Buka, ngocorong no. Dagangan, aku bisa dicontoh ya. Ini rezeki aku gak bisa ditiru. Ditiru apa nyatanya ini? Gak ihu lo waris lo kan? Ya bentar, ini rezekinya kuno. Kok wakai kuno lo. Iku, ano rasa-rasanya mbak? Jamu nih mbak? Ada dong banyak. Oh. Nih. Berarti inovasi kak. Hamen kudu tiro mbak. Lek biyen jamu kan mek rasane kunir kencur iku paling ono rasa stroberi barangkali lah. Sampeyan niku kudu inovasi koyo ya, mbake ngono ku lho. Ya wis. Wah, wis ngono ya. Ya. Inovasi kau sari. Ya. Dohor Radan. Ya. Waalaikum. Salam. Yo. Ihu. Eh, tenan iki. Dek. Ihu. Oh, ajan iku. Yo. Ihu. Ihu. Yo. Ihu. Mas, pentol, Mas. Alah, pentol opo, Cak? Ya. Warek. Ihu. Yo. Astagfirullahaladzim, kau orang gendeng lu cak sampean. Alah, wis entek ya mene. Entek sih. Aku mari yo entek laris. Wah, wong ngilani kate tuku. Lho kon ngilani. Oh, puret. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti. Apa sih, Gil? Ngapura. Sama ini aku lapo, Cak. Ya Allah. Saya ngakon-kon ini lo mencela-mencela, ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong, ini apa yang mau gak ini kok? Iya. Cak, saya inovatif. Kayak Mbak Dara ini jamu ada rasa-rasa. Ya, spirit Mbak Dara apa orang? Kurang apa ini? Ini lo warok ini. Gak ngono. Maksudnya aku gak ngono, Gusti. Ya Allah, nyuwun ngapura. Awak ya kan ngomong, Gil, aku gak payu dodol Gil, sing laris Mbak Dara. Iya, maksudku itu kan jamune. Jamu Mbak Dara itu inovatif, jamune kok ono rasa-rasa ngono lho. Lah wis tak rubah iso kurang ayu. Oh, gak masuk fisike gak ya tetep ayu Mbak Dara sampean tambah koyo kon ngene kan kadung mata ngene. Aku baca ngene malah gak ono tuku balas malah. Terus lah ono wong liwat mulu piye? Malah koyo wong gendeng. Kon iku ngomong koyo Mbak Dara iku lho inovatif aku. Inovatif iku maksudnya iku ya dagangane sampean, pentol saya ini gak ngomong ngono. Iya re, tapi yo mikir Gusti, gak ngono tapi yo mikir kok sampean. Kok maca kok ngene lho. Masa gak pasti Mbak Dara. Sampean malah mlaku piye? Yo ngene to Mbak Dara. Karena aku tak diguyu uang, kira uang gendeng. Terus lah siap ngamene wis. Ihu ngono kuwi. Tak Jawa. Ya ora tak Jawa. Piye? Ihu. Aja pringisan kon niku pencelame itu. Oh gak, maksud e ngene lho Cak. Ya Allah aku nerangno iki model piye. Lan jek woto lho pentolku lho. Sing delok. Ya Allah. Gak payu belas anggar ono wong tuku sing nyawat botol. Ya mesti ae gila Cak. Maksudku iku ngene lho, maksud e genah-genah ngene. Mangkane lek gak ngerti takon. Aja oh ngono ta oh ngono pengasane kedaden koyo ngene. Ya jelas yang kon ngomong Mbak Dara sebelahku. Sama ngerti keblok gak?
luaris lho, inovatif Mbak Dara pinter, kudu niru Mbak Dara. Niru iku maksudnya iku inovatif, saiki apa pentol jerone kadang ono jamure, kadang ono duduk, kadang ono apa? Bakso iga, bakso mercon. Ngono-ngono kuwi jerone. Ngono, kok niru Mbak Dara ngono iso ngene kurang persis Mbak Dara. Kiri luwara, kiri karet iki. Lho, tak tatang kan. Iya, Cak, tapi gak ngono sampean saleh, Cak. Gusti ya Allah. Gak payu balas. Sampeyan iku nyambut gawe ku model apa sih, Cak? Kok ngongkon sih jelas, sembarang ngongkon sih jelas. Iya, maksudku iku ya inovatif iki dagangane. Gak ngono-ngono kon mangan. Lah ngene iki terus nang omah sampean ketemu anak bojong niku piye? Ini minggat kabeh gara-gara aku kaya ngono. Aja pringisan to, kaduk masak kok. Ya Allah, Cak. Cak subhanallah. Ayo tak ewangi dodo lele ngono. Aku ngene melayu. Iya. Kon... Aku sing numpak. Ya, iya sampean sing melayu ngoten ndere. Iya. Ya apa ya apa? Ya Allah. Eh, meneh ben gak meneh salen inovatif iku maksude pentole ana rasa-rasane. Kok ngomong ngono sing jelas. Pentol graje, pentol tetelan, pentol koyo. Aku tak kira kon koyo Mbak Dara. Yo. Yo. Iklo. Kay. Iki loro. Wes sunae, asorong ae. Sorong ae ya. Ya, sorong.